detik-detik entul-entulan ikan besar. Kita pantau dulu teman-teman. Kita pantau dulu. Alah, ganggu wae rek. Ini ki wae lah ya wedi no. Ganggu wae. Ganggu wae bola-bola. Apa iku jenenge? Kangkung iki lho, kangkunge ganggu ora karuan. Wis. Nah, yo tenang. Angin iki gede jane bola. Angin iki gede. Wis wengi biyen nate tak goleki. Ayo tul. Oke bola kayak wis mari memang budal jam 10 isuk sampai jam setengah 1. Wis cukup kayak wis oke. Terima kasih guys. Semoga yang mau mencoba di sini silakan monggo. Alhamdulillah lumayan gacor teman-teman. Lumayan gacor. Follow lho iwake lho. Guys, intine haup sih lah sementara. 3 nyari lumayan wis. Suk. Nyoba support dek kene tibake yo alhamdulillah ono iwake. Sepil hasilnya sak oke. Sapa ngenane sing takok njaluk sepil hasilnya yo tak sepil. Tak sepil nih siapa bos. Tenang aja lho. Lumayan ya bos, gerobak lho. Wabang tok rek nila kok. Sepurane ya bos sing gak iso mancing, sing sibuk kerja.